dengan nilai-nilai leluhur kita. Ya kan, membanggakan nilai leluhur. Zaman dulu leluhur kita sudah hebat. Tapi apa artinya nek kita iki gagal nglakoni? Para pendahulu kita itu poso. Paham ya? Poso sing digiatno. Ora kok di oleh gratis ora. Ora kok terus mangan kelon turu ora. Poso. Oh. Isone tercapai kejayaan masa lalu, anu zaman dulu. Paham ya? Lah nek kita bangga dengan leluhur kita, hanya bangga tok membanggakan, tapi kita enggak mau. Jika itu memang perlu apa gini, pembenahan wilayah ya kan. Jadi mungkin karena khususnya Jakarta itu wis padat dan sering banjir juga, jadi memberikan antisipasi atau mungkin seperti itu. Tapi nek kanggone aku lho ya, ibu kota kuwi ojo diperdebatno. Sing perlu diperdebatno apa? Mental manusianya Indonesia. Wis. Mas yo ibu kota ki pancetono Jakarta nek mentale wong-wong kuwi padha. Lho. Percuma. Lho ngono lho. Mula dipindahno kuwi mbok menawa ya iso nggambarno penduduk Indonesia. Ya kan. Perubahan mentale ben penyegarane ono. Ngono. Jadi ojo kok merdebatno masalah anu ibu kotane, tapi mentale iki lho sing perlu dibenahi. Ngono. Soale ibu kota iki manggon ono ndi ae, nek akhlake menungsone iku, mentale menungsone iku sehat, normal, panggah apik ae. Nek ibu kota pindah no Kalimantan, zaman tahun pira aku wis tau krungu wisan masalah iki, ya kan. Zamane Pak Karno wis tau nyeritakno. Zamane Gus Dur wis tau nyeritakno. Tapi kabeh iku yo sing penting kita iki lah. Ayo bersatu padu membangun NKRI. Demi kemajuan masyarakat bersama itu mau. Ngono nek jarene aku. Nah, apa maneh dijenengi Nusantara jarene ya. Nggih. Ya ono kono muga-muga terwujud enenge Nusantara Indonesia iki dadi Nusantara mercusuar dunia. Wis pokoke aja sampai ditunda meneh, wis kesuwen. Nang wujud nyata, nang dinyatakno. Aku berdoa moga-moga ibu kota sing bangun, sing diharapno karo dulur-dulur sing berpikiran positif ya, sing berpikiran positif. Moga-moga tansah ndadekno berkah manfaat. Tambah ndadekno kejayaan Indonesia. Jadi kita berpikirlah yang selalu positif. Wis, iku Mas. Anu harapan terkait mengenai ibu kota. Saya ingin tahu pandangan itu secara spiritual. Apakah dengan pemindahan ibu kota itu ada dampak yang luar biasa secara untuk sebenarnya? Butuh suara nuduna dawuh. Kuasa wujud makhluk tawe suara utuhno Indonesia jujur lungguhe menungso tentremno kabeh donya kelebu ana Nusantara. Tandane Indonesia babahan suarane tumata kandhanono Indonesia ketemu gemah ripah lojinawi. Lungguhe Indonesia ketemu gemah ripah lojinawi. Dampak spirituale Mas akeh positife tinimbang negatife. Ana tembung ngene Mas. Matahari terbit dari timur sing gak pernah padam 24 jam. Istilahnya ngono. Wis. Paham aja. Wis. Jadi ora kenal petang blas. Tapi ora iso sesaat. Ora iso saiki ngomong langsung saiki. Tapi kabeh ana tahapane, ya. Iku pandangan sing tak wenehno
utuhe ucap ngene. Kabeh kuwi engko kudu eneng tahapane. Najan kono eneng pro kontra, tapi sing kontra kuwi engko bakal hilang dengan sendirinya. Secara otomatis. Wis iku. Jadi wong sing duwe pikiran murka gak setuju kuwi mungkin ono kepentingan lain, kepentingan pribadi mungkin seperti itu. Jadi gak pengen berpikir jauh ke depan ya kan, mau berpikirnya kanggo sesaat itu wae. Ngono. Jadi mudah-mudahan kabeh dengan etikat baik ya. Iku memberikan manfaat sangat luar biasa khususnya NKRI lan umumnya Nusantara. Itu Mas. Kang, ini terkait dengan Indonesia yang akan menjadi mercusuar dunia. Nah, kalau kita kan juga sebagai kaum milenial harus bisa mensupport agar itu terwujud. Setelah kita melihat kejadian yang saat-saat ini terjadi seperti antara sama saling bentrok, satu sama yang lain saling menyalahkan, apakah bisa Indonesia itu mencapai mercusuar itu bisa terwujud kalau orang-orang seperti ini contohnya? Aku berharap ini Mas ya. Semua itu berawal dari nol. Ya. Semua itu berawal dari nol. Aku karo dulur-dulur Mas ya, khususnya paguyuban Wujud Jiwa Sempurna ini selalu memberi wadaran ini. Ayo dulur bareng-bareng poso. Ya, ayo dulur bareng-bareng poso. Poso iku kanggo bentengi pemikiran-pemikiran ego, ya. Lamun to kita kabeh iki sing lagi ngomong Jawa ape tangi wae genten nyerimpung, genten nyeleding, genten nyengklang, genten banting, ing kono aja sampai kita iku kejebak nonggone hembusan-hembusan seperti itu. Mergo setiap aneng wong sing ape bangkit ya kan, iku mesti ana wong sing ora seneng. Pasti iku ya. Nah, piye carane menyiasati iki mau? Mangkane dulur-dulurku kuwabeh tangiyo teko mental bobrok iku mau. Poso iku mau. Budayane poso ben kabeh iki engko iso dinyatakno. Ya kan? Mangkane aku gak pengen dulur-dulurku iku mau terhipnotis. Ya, mau terhipnotis dengan kejayaan-kejayaan nenek moyang kita. Ya. Artinya ngene, terhipnotisnya piye? Kita bangga dengan nilai-nilai leluhur kita. Ya kan, membanggakan nilai leluhur. Zaman dulu leluhur kita sudah hebat. Tapi opo artinya nek kita iki gagal melakoni? Para pendahulu kita itu poso. Paham ya? Poso sing digiatno. Ora kok di oleh gratis ora. Ora kok terus mangan kelon turu ora. Poso. Oh. Isone tercapai kejayaan masa lalu. Anu zaman dulu. Paham ya? Lah nek kita bangga dengan leluhur kita, hanya bangga tok membanggakan tapi kita enggak mau. Contohnya iki. Gampang doya-oya, gampang di geret rono, gampang di geret rono, gak duwe pendirian dewi. Mana maksudnya ya? Iki makane kenapa saya kira gitu? Ayo poso. Iku supaya kita ora gampang terombang-ambing. Iku mergo kita iki dulur contone menungso sing luhur. Kita mbanggakno leluhur kenek, tapi kita kudu iso dadi pelaku. Kenapa leluhur kita hebat-hebat? Saiki kita malah dadi wong dledek. Bandung Bondowoso gawe candi 1000 sak wengi kok. Lho iku leluhure awake dhewe ta. Piye? Ayo eneng leluhure wong luar negeri kaya ngono. Ra eneng. Lho ngono kok nyesat ngono goblok ngono. Ya, eneng leluhure wong sapa mang jenenge sing iso gawe ngono? Ra iso. Ra iso. Mangkane ayo lakonono poso. Supaya kita ora mau ngomong, ora mau ngisap jempol tok. Paham ya? Contohnya leluhur kuwi tapi kudu praktek. Aja mbok bangga-banggakno tok.
Aku keturunan iki, keturunan itu tapi ora gelem nglakoni. Apa wae deh? Yo iya. Makane kan yo awak dhewe iki aja kaya sapi dikeloi ngono ta. Paham ya? Diduduk rene, melok, duduk rene melok. Ngondi hasilnya terusan. Lho kuwi. Makane aku paling gak apa ya gak ngeh. Loh. Wis, paham ya? Iku tatanane. Kudu ketemu. Paham? Wis. Jadi jangkep oleh lagu. Kan ini mungkin pertanyaan terakhir. Nah, Pesan-pesan dari